Mas, tuku Mas. Berapa Mas? 10.000 Mas. Dadi piro iki? Dadi sitok wae. Oke, Anggo pentong payung Mas. Oke lho guys, bocah gligisan. Gawe olah 10.000 nggo pentong payung guys. Gas. Mas disembet sik Mas. Oke. Gas 10.000. 10.000. Biji iki piro iki Mas? 1.000. 1.000. Berarti 10 ya Mas ya. Ping 10 cah. Njok bonus. Aku anjuk bonus. Golek bathi mesake nek nabati. Engko ndak kuru. Oke. Pokoknya gas pokoknya. Telu. Mas mbondhe ado kang rata-rata gusti niku iki. Oke, nak kakali ngetrot ora penak bolongane ombo. Papat. Aduh. Gak Oke apa-apa. guys, bocah gligisan masih bersama Pangeran Gulung pokoknya. 10.000 gas ya guys. 10.000. Papat.